ijtihaduka fima dhumina laka wa taqsiruka fima tuliba minka dalilun alantimasil basirati minka. Awake dhewe ngotot nanggone perkara sing wis ditanggung dening Gusti Allah, ananging justru malah teledor nanggone perkara sing dibebanno. Niki nduduhno nek awake dhewe iki peninggal atine durung duwe nur basirah. Terus kula wangsuli Allah wis njamin dunyane awake dhewe iki dijamin. Sapa sing urip didadekno Gusti Allah urip nang donya, rezekine wis dijamin dening Gusti Allah. Tapi akhirate mboten. Ora ana sapa sing urip nang donya mesti mlebu swarga mboten enten. Sapa sing urip nang donya mesti kepenak no akhirat mboten enten. Tapi sapa sing urip nang donya rezekine ditanggung Gusti Allah, mesti oleh kebahagiaan. Tapi akhirat kudu usaha dhewe-dhewe. Lha awake dhewe malah kuwalik teledor. Sing dibebanno no awake dhewe malah awake dhewe teledor gak gelem usaha. Sing wis dijamin karo Gusti Allah malah awake dhewe ngotot. Lha iki nek cara wong Jawa nek muni kuwalik udelit. Lha kuwalik jelas kuwalik sak pol-pole ya. Mumpun to Pak jenengan pinarak sing sekeca mangke lak are diri sing sok pribete. Mumpun jenengan ora usah mikiri wedange, ora usah mikiri jajane mangke enten sing ngeterne piyambak, pokoke jenengan ngrungokake anu mawon pun sing sae pinarak sing sae mangke. Malah pencilaan ra karu-karuan, dikon anu gak gelem, tugase gak dilaksanakno, malah ngotot sing wis dijamin malah di ngototi. Lah niki intimasul basirah. Saniki ayo nggayangi awake dhewe. Dhewe ngono tenan apa gak? Kenyataan sing enek. Ngotote wong golek akhirat karo ngotote golek donya adoh. Wis ngono gelis. Adoh. Nek wis tok bakas golek donya, ya Allah ya Rabbi. Kabeh niku kari, sampe delok sik iku bakul, cek iku wong tani, cek iku pegawe, cek iku apa? Pekerja. Nek wis tok bakas iku golek duit, apa meneh ketik duit gede. Gak roh waktu, gak roh awak, kabeh kalah. Nggih, sampeyan delok niki contoh pengalaman apa ngluyur. Enek wong bakulan jeruk nang pinggir dalan empere Cina ngoten. Awake ora kerumat iki wis. Sing dirimat jeruke. Lho nggih, sing dirimat jeruke. Ya Allah, bengi. Jeruke dikemuli wonge ora. Lha nggih, waya adem-adem waya anu, aduh jeruke dikemuli. Wonge kadang-kadang turu ra iso kemulan. Mpun, gak iso turu nang omah, perlu nunggoki jeruk. Barang esuk-esuk riyep-riyep tangi lho. Jerukku kok rusak kabeh kena bleduk, grayang-grayang duwe duit sithik, tukokno anduk. Lho nggih. Nggo apa ora nyerbeti raine mboten, nyerbeti jeruke. Lho kok iso kalah jeruk, Mbek? Raine mbek jeruke kok iso kalah. Wong irung raup, jeruke wis diraupi. Wonge durung andukan jeruke wis dianduki. Bakul jeruk sampean delok niki contoh mawon kabeh sampean delok. Duwe sapi padha. Wonge irung nguyah sapine wis tangi turu. Wah, saknone sapiku jedak-jeduk terus dibediangi kadang sing bose sing duwe sapi ora dibediangi. Obat lamuk ora sapine didusi, wonge dhewe durung aduh sak piturute. Lho ngantek karo awake dhewe lho, menang donya timbang awake dhewe. Niki mpun nek bakas meneh ya Allah nek wis tok bakas wong kerja bengi niku lho mualase ora karuan.
jam 2 niku wis budal ya Allah. Sing golek donya kok koyo ngene. Sing golek akhirat jam 2 tangi. Kok koyoke kok dianggap gak pantas kok to lek abot karuan. Koyo dianggap kok ngoyo men lho nggih. Kowe ya ini iki lho, Pak. Mas Quran apa? Wah. Lho kok koyo kaget ngono, koyo makhluk aneh ngono lho. Tapi ini ana wong budal nang pasar jam 2, melekan perlu ngrajang mbako ngantek jam 2, nata godhong ngantek tok jam 2, sak piturute ora kalbu aneh, ora kalbu apa. Nglembur gitu nggih. Sing nyuwun sewu Pak Guru nek biji lek golek dhuwit ta iki bakasane iki. Katek lho Pak kok katek nglembur yamanten lha terus pundi benjing pun wayah star sak piturute sing bakasan ya sing ngono. Lho ngono gak dianggap aneh, gak dianggap apa. Sing wiridan ngantek jam 12 ngono wis wah koyo borong swarga dhewe ta. Oke. Sak piturute dianggap gak wajar. Lho kok iso? Udan-udan budal nok sawah dianggap wajar, tapi nek udan-udan budal golek akhirat dianggap ngotot. Lho kok iso? Lho nggih, udan-udan budal nok pasar nyatane kok ya gak prei. Kok ya gak dianggap wong aneh. Tapi nek kapan udan-udan budal golek akhirat kok dianggap aneh. Lho iki sing aneh iki sing nganggep apa sing nglakoni. Ini kan mestine kewolak-walik jenenge donya rene iki. Kewolak-walik awake dhewe niki. Padahal nyuwun sewu, nek awake dhewe iki yakin neraka, yakin swarga. Yakin neraka iku lara. Potongane wong mlayu saka neraka ora ngene iki ya. Ngerti nek neraka iki nggodak awake dhewe, ngancam awake dhewe lho. Nek awake dhewe iki yakin ngono iku kira-kira, yakin ana neraka tenanan. Potongane ya ora ngene iki. Lha lagi kira-kira digodak ula ngono wis. Apa enek karo rokokan jedul ngoten nggih apa nggih, karo leha-leha. Apa Pak, kula mlajeng ke ngula niku ora ana ngene iku. Potongane gak ngono iku. Lagi lagi potongane gedhe bos, wis gugup gak karo-karuan. Lha awake dhewe ora jirene wedi karo neraka, tapi sik guyah. Lagi lagi dikai akan taubat ya. Alah. Dikon istighfar ya engko dhisik. Sak piturute. Sami nek dikandani swarga tek swarga iku ngene lho. Potongane awake dhewe iki gak potongan wong godak swarga. Oh lagi godak es ketinggalan wae berok-berok. Lagi to nggih, awake dhewe ngorong butuh golek es ngene berok-berok. Lho ki lek swarga sing koyo ngono tuwenang wae. Ah Pak, golek swarga ora potonganmu ngono iku. Oh, golek barang anu wis ngotot cincin tenanan sampai tok apa istilah cancut tali wondo. Lho awake dhewe kok terima gede biasa enake dhewe. Lho ngene kok golek swarga. Iki jenenge nipu awake dhewe to niki. Sementara engko nek wis tok ya Allah, nek wis tok donya, walah. Saumpama nggih, ana peluang akhirat gak dikandani tenang. Ana peluang donya ngono ora kondo-kondo, pek dhewe. Lah nggih. Ana undangan ana berkate sithik ngono ae, gak keduman gremeng. Udan-udan budal sak piturute lho, engko nek wis tuk berkat swarga. Denger iki kondi awake dhewe kok ngantek lemah niki ing pundi. Nek dianggap gak percaya karo Gusti Allah, ya percaya nyatane. Apa gak ngandel karo dhewe Gusti Allah ya ngandel nyatane. Lah kok iso ngono iku piye? Lah niki sing awake dhewe iki wah pancen. Sing jelas cara teori awake dhewe iki imane gurung mancep percaya, tapi percayane lagi tok kene durung tok kene, durung mlebu teng mriki. Wong niku nek percaya tenan aja meneh kok dobel 700 nggih. Nek janjine Gusti Allah kan dobel 700.000 dadi 700.000.
Lagi 1000 dadi 10.000 iku wani kok nek ngandel. Aja kok 10.000, 1000 dadi 2.000 ngandel wani kok. Gerene. Duitmu tak gone tak pek esuk tak kei 2.000. Tenan kiting ya gitu ke. Ngene ku ngandel, oh ya wis. Tak delok wong nandur-nandur niku. Lah gabah karek sakmono digowaki nek gone sawah. Lha iku nek gak ngandel apa gelem? Abuk iku pira niku dhuwit sakmono akeh iku digowaki nang sawah. Lu kok gelem kok enteng. Apa masalahnya? Yakin ngandel. Tapi nek gak yakin gak ngandel ora ngarah ngoten niku gelem. Kenyataan sing ana ngoten. Jadi awake dhewe iki yakine iki lho durung. Iman iya, tapi tok yakin dereng. Imane wis mlebu, yakine durung. Lah piye isone yakin niku mlebu? Wong niku kulino. Wong niku karek pakulinane, teko kulino. Nek kulinane iku gak dincepno, nggih gak mancep. Niki wateke wong. Kulino dikandani terus plek. Niki nyuwun sewu. Wancep nek njero ati. Ngantek gak iso ilang. Meneh mulai cilik. Lha apa sing masuk mulai cilik? Niku gak iso didongkrak nganggo ilmu. Diilangi dibusek nganggo ilmu mboten saged. Ora ate nyontokna nggih, bocah cilik. Ku rata-rata nek cah Jawa kan diwedeni gendruwo, diwedeni jerangkong nggih, diwedeni tengkorak. Ngono biasa diceritani ngono niku. Wong mati iso obah sak piturute ngoten niku. Akhire muancep teng mriki. Gedhe dikandani karo kiyaine, didono karo kenyataan ora ana wong mati iso obah, nek obah medeni bocah kok itu. Ngono yo ngandel masuk teng mriki, tapi tok kene engko dhisik. Bukti enek wong mati sawan wani turu jejer. Pantun ora wani. Sak kamar karo wong mati ngene wedi kok. Engko nang meneng-meneng ngadeg terus nekek. Lha nggih. Lha nggih. Padahal kene yakin ora ngarah wong iki obah, ora ngarah. Tapi nyatane awake dhewe kon turu jejer ora wani. Ana ambulan kok nggih, ngangkat wong mati, supire nek ngarep jenengan nek nggone pinggire ngono ihuri ijen, ra wani. Ngono, meneng-meneng obah. Lagi ana klotak waget. Nggih, rumangsane mayite obah. Lah mayite obah piye? Tapi supir gak apa-apa. Supir ambulan mboten wedi. Lah mbok gawa mayit 100 tenang dhek. Dhek ijen mayit 100 ora wedi. Jenengan wong loro mayite siji dhek wedi kok. Tapi supir ambulan mengko iso nggawa truk ambulan. Diiseni wong 100 supir gak wedi. Lapo kulino. Bolak-balik ngawasi. Halah, ra ono cerita mayit terus ngadeg terus anu tangi ra ono. Nek nggawa wong loro malah dadi garong medeni. Nggih to nggih, wedi supir taksi engko malah digorok sak piturute. Tapi nek kapan supir ambulan ra ono, mayit nodong. Gak ono penodongan dilaksanakan dening mayit ora ono, tapi penumpang taksi sering. Dadi penumpang supir ambulan gak tahu dek wedi ngene mboten nate lapo teko kulino. Padha-padha duwe ngelmu, padha ning ngelmune. Ngelmune supir ya muni nek wong mati ra iso obah, awake dhewe ya duwe ngelmu wong mati ra iso obah. Kene apa kono kok wani sing awake dhewe kok gak wani? Sebab kono kulino awake dhewe mboten kulino. Lah niki ngeten sadha. Lah apa awake dhewe ibadah kok abot sementara para wong piagung piantun agung-agung kok enteng kok ringan. Enak wae. Ya sebab kono kulino. Akhire sangka kulino dadi keyakinan, dadi kemantepan, mantep ilmu dibarengi karo kulino, akhire dadi ngelmu sing mantep saestu sing ora iso diutik-utik. Supir ngoten niku nang guru klotak-klotak.
Ora wedi kok dhek ora ngarah. Wah iki mayite obah ora ngarah. Beda karo awake dhewe. Tek wis kaget to san. Kadang ana omah itu pendoli wae awasi e. Apa jenenge? Gendusane gak obah. Ya awake dhewe kadang-kadang di perasaan ngoten sing gedhe barang wis ngono iku. Lha niki sami kalau wangsuli sami, namung gambaran. Para wong gedhe-gedhe kadang-kadang nggih cerita-cerita sing enek kono sedekah miliatan. Kadang-kadang Abu Bakar niku sak duwene diweno kabeh nggo sedekah. Awake dhewe kadang aja meneh kok sak duwene, duwe dhuwit sak juta kalung 1000 ngono mendelik. Lho nggih. Mendelik. Engko nek ngamal digelno sing elek dhewe, padha-padha dhuwit atusan niku ratusan sing anyar, atusan sing kelawak. Sing dinamalno. La ilaha illallah. Lah jare padha wae nilene ya padha kok. Alah ngono. Jajal nek wong ana wong ngemis ngoten. Sampeyan duwe atusan pirang-pirang kok digelno sing elek. Lha jane padha wae, kene apa kok kaya ngono? Lha iki lho awake dhewe. Taksir nek goyo napa matu libaming. Apa sing dituntut nang awake dhewe iki justru awake dhewe teledor. Salate awake dhewe dibanding karo mergawene teledor salate. Mergawene sregepe gak karu-karuan. Nyuwun sewu. Sing pegawe jam 7 harus masuk, sesuk ana operasi. Setengah 6 wis budal. Bu, sarapan cepet iki apa ana. Ana priksan tekan dhuwur. La ilaha illallah ngotot nek kono. Wis turu-turulah nek kantor. Lah kene. Padahal wonge padha wae kadang gak teko. Lah sing iki dikontrol malaikat. Inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Salat subuh sing tenan. Salat subuh iku ditekani malaikat, disekseni malaikat. Mergo pergantian antara malaikat sing jaga bengi karo sing jaga awan niki nek nggone waktu subuh tepuk subuh. Srengenge durung ketok adek rewet. Lho nggih. Lho kok teledor, lho kok iso? Apa gak ngandel ya mbah, tenan mare gak ketok yo malaikate. Lha ketok nggih. Ora ketok itu malaikate. Bakas zakat, bakas sare sampean bandingno. Uang. Lagi gak bayar karo napa? Tukang ngedos, tukang anu tek ngono. Ora anu sithik mendelik Pak niku, Pak. Lho tukang macul niku rokoke mboten enak sithik ngoten pun mendelik, mboten nginakno perasaan tek. Lho, mosok saestu. Lah awakmu yo tau ngongkosi anu kuline udan. Kuli udan sing jagulno bagian ngodot pari tau mok pikir. Lha apa iku yo gak iso mendelik. Lho kene apa nek dipendeli karo kuli biasa kok gak wedi? Kok wedi dipendeli malaikat sing bagian ngodot pari sing bagian ngatur udan. Lho kok gak wedi? Dijaluk itu kang ngedos. Kadang-kadang pinten niku 20% enteng. Nggih to nggih. Bagi 5 20%. Enteng kadang-kadang. Tukang ngedos kok piro niku? Lho, sing bagian malaikat sing ngatur udan, sing ngatur bumi sak piturute bose kono. Sing ngerahno malaikat aku kaya bagian 10%. Lho kok gak dipendeli? Kok gak dipendeli? Tenang wae. Alah, lho iya. Oh, ngono kok lho isih ngono gitu. Iki lho, padahal sing kene iki mau trimo kerja piro, kono kerja piro, kok teledor. Mriki niki dibandingno donya mbek akhirat. Waduh, banget awake dhewe iki merhatekno. Waduh banget kalau baleni. Waduh banget. Aduh saado-ado. Engko nek kanggo ya Allah. Kanggo bangun langgar.
tarik 100.000 ngedun nisan swambate ngaruwara. Oh, langgar kapiken pancen gawe. Lho kok iso lho, kok iso muring-muring karo wong akeh. Langgar gawe kapiken anu tek. Lah kowe gawe mantek pira? Wah, aku gawe wingi ku entek 30 juta. Lah kok gak sambat ya? Entek 30 juta nek kanggo omahe dhewe meneng ae, tapi nek kanggo langgar 100.000. Walah, nek sambat ngaruwara ngene iki memberatkan nggone umat. Kok iso ndangel ngono? Lah iki nek gawe omah kok ya ora. Niki nek omahe dhewe rada pantes, omahe anake padha mawon. Gawe kanggo omahe anake entek pira tenang mawon. Nek gawe kanggo akhirate dhewe malah abot. Teng mriki niki wateke wong niku teng mriki niki ngantek enek ulama sing ngendikakno menungso iku lucu kok. Nek kanggo wong liya enteng, nek kanggo awake dhewe abot. Kula wangsuli. Nek kanggo wong liya enteng, kanggo awake dhewe abot. Lho kok iso ngono piye? Jajal. Aku nyambut gawe, mau celengi ngene, akhirnya mati. Kayak sapa? Uang ahli waris. Mboten gawa napa-napa. Sing digawa napa? Sing digawa sing mati iku sing dingamalno. Sing dingamalno niki lho, sing digawa sing mati, malah abot. Engko sing diwehna wong ya ngenteni halah. Anu wehna wong lak wis timbang mambu lho, kok iso lho. Bahasane lho timbang. Dadi diwehnane iku mergo gak doyan, mergo engko nek gak ane mambu sak piturute. Alah wis turah-turah ana wong lak wis. Lah timbangane elek-elekan ngene iki wehna wong lak wis ketoke timbang gak payu wehna wong lak wis sak piturute lho. Ngenteni turahan-turahan kabeh lagi diwehna wong bagiane nek akhirate nggih niki turahan-turahan iki tok. Niku langsung lucu to iki. Kula bae lucu tak baleni lucu. Wong awake dhewe iku malah justru dikon mikirno akhirat karo Gusti Allah donyane dijamin, lho kok malah donyane sing dipikir akhirate malah gak dipikir. Mumpun to ora usah kuwatir. Wong sing kurang ngajar wae dikeki rezeki kok mosok awake dhewe sing ibadah gak dikeki rezeki. Wong kafir sing karuan mlebu neraka nang dunya dikeki rezeki karo Gusti Allah. Mosok awake dhewe gak dikeki rezeki Gusti Allah. Tengrik niki kula wong wangsul matur iki pancen pokok nek nggone ilmu tasawuf kula winginane matur. Nek nggone ilmu tasawuf niki tengrik niki. Pokoke adabut tadbir aja duwe karep sing model-model. Sampai tok rezeki nggih ngoten apa sing enak iku wae disyukuri. Aja terus wah mlengak ndangak sing ora-ora. Wong ku nek ngawasi langit terus ora roh sumur. Lha iki nggih ndangak terus mlakune mare keblowok. Ngawasi terus wah dhuwur iki kaya ora iso syukur. Wala kepenak wae lah, kepenak, aja ngantek ngotot, aja ngantek ngoyo. Sebab niki nek kapan tenan awake dhewe melanggar tenan sing rekoso awake dhewe bagian dunyane padha, bagian akhirate koter. Lha sing rugi lak awake dhewe to niki. Dunyane dingototi karo ora ya padha mawon kados kula aturake wau, sing kuli kerja jungkir balik ya malah 5.000. Bose trimo medingkrang ngono wae karo rokokan jedul. Malah tanda tangan tok set, telepon tok ngono 1 juta. Lah sing kene ngantek diewangi gegere bungkuk. Lah nggih mau oleh pira lho kok ngono lah nggih. Kuwi niku tamsilan men ayo diwaca. Ya ayo diwaca. Oh nyatane yo ngono kok kerja ngotot karo ora ya meh padha wae. Mula aja ngotot, kerja ya kerja, anae aja ngotot. Para-para nek ngotot wae ten akhirat. Nek akhirat nek iso ngotot, monggo sak mampune, ngotot sak isane. Apa sebabnya?
akhirat niku diwatata itu hasile tetep ijek kurang sangka target sing ditentokno. Adae luwih gedhe katinimbang isi sing enek mesti. Tapi nek donya sampean ngotot engko gak sedeng donyane. Mesti ngrekasakno wong liya. Lha gak ngandel. Toko laris no sak laris-larise. Engko toko liyane lak kalah. Maknane nek toko liyane kalah bangkrut sing liya. Mereka sakno wong to ngene iki. Wah, kula mempeng nek asale tani. Terus wah pokoke anggere sawah didol kok tumbas. Ya mana nyipno kancane to. Aku sawah mombo tapi sawahe liyane ciyut. Mereka sakno wong. Misalkan foto lak ngono kabeh nggih. Tapi nek akhirat mboten wis to. Kono ibadah sedina suwi, saingan orang dina ora bengi ora apa-apa. Nggone amba. Nggone jembar. Lan sumbut. Sumbute terus pundi? Akhirat ora bakal sirna. Nek donya kepenak itu malah gak enak. Kok saged? Sebab donya kepenak saya enak. Donya iku saya abot ditinggal. Padahal awake dhewe mesti ninggal. Saya kepenak nang donya, saya wedi mati. Padahal mati iku mesti. Lho lak rekoso to, mloro awake dhewe. Wong wis mesti ape nyeblok lapo katik ditaleni awake dhewe. Ya malah rekoso cebloke mesti kok. Padha nyuwun sewu nggih, enek wong duwe apa donga cucak ijo sama. Lho mati iku mesti lho, sampean kok nganggo donga ngono iku, apa gak malah mloro awak? Lho nggih. Nyawane disabut balik nek. Lara kabeh to ketene iki. Lho mati ku wis mesti lho, apa kok diploro awake dhewe. Nek awake dhewe kepenak nek donya. Nek donya serba kecukupan, kekarepane keturutan, maknane seneng. Wong ku anggere seneng mesti emoh pisah karo sing disenengi. Sak lara-larane wong iku wong sing pisah karo sing disenengi. Nek senenge nemen pisahe ya lara, nek senenge gak pati nemen pisahe ya gak pati nemen. Padahal awake dhewe mesti mati, mesti pisah karo donya. Kene apa awake dhewe kok mloro awak, kok nyeneng-nyeneng nang donya ngantek awake dhewe moh pisah kalih donya. Lha iki niki ditata karo Gusti Allah, dipremakno karo Gusti Allah, tapi awake dhewe ora gelem ijek ngotot wae. Gusti, mbok kula niki dikek rezeki sing kathah. Enek wong sakmene iki sing wani ndonga kula diparingi marat. Ora wani. Lho nggih, padahal dungane mesti mandi. Oh mesti mandi, wala padane wali. Ora mesti mandi, ya Allah ya Rabbi, paring marat Gusti ora wani. Padahal guru mesti mandi. Tapi nek didungal sugih ngono gak mandi-mandilah nek amin nek ngeder. Wah, tenanan ngono. Ya Allah ya Rabbi, kok ya kaya ngene donya niki awake dhewe. Nggih, awake dhewe ngono iku. Wah nek dikei wiridan sing jalbur rezeki, wah nek ngotot ngonteni ra karo-karuan. Mandi tok gak urung mesti, kadang-kadang sing ngulangi donga dhewe wonge melarat. Ya kok yo ngandel. Lha nggih to nggih. Iki awake dhewe bakas kenyataan ngoten iki. Mula lho nek wis ngerti keanehan-keanehan ngene iki sing gak cocok karo tuntutan akal sehat. Jenenge akal dhewe gak sempurna. Dalilun alantimasil basirah, nduduhna nek basirahe atine awake dhewe niki, mripate ati dhewe niki urung duwe cahaya, urung duwe nur, ijek kurang nure, ijek peteng atine, durung padang atine. Lu wis jengglek ketok ngedeng dibuktekno kenyataane ngono lho, kok ijek ora gelem melu, ora gelem sadar. Lho ngene iki nek kapan gak atine peteng apa enek. Tapi nek awake dhewe dilokno atimu welek, lho mesti muring-muring. Napa enek kok iki? Kula niki lho Pak, atine elek, ngono iku kok cangkeme tok lho nyuwun sewu. Jane nek atine kene ora gelem. Kotoke, waduh kula niki anu Pak, jane kula niki nggih. Oh tiyang awon saged iki rasaku ya mak atine tok rumah saku. Nek kene ngene ya ora. Iki nek normal nggih, normal wong ngoten niku biasane. Dadi nek dilokno welek mesti
Moh. Para-para dilekno elek raine timbangane dilekno elek atine. Atimu ireng. Apa ana ati putih? Padane apa wae. Angger ati yo ireng tapi dilekno ngoten iki mboten purun. Dilekno akhlake elek, dilekno tindakane gak bener ora gelem, tapi nyatane jan-jane nggih ngoten lha niki. Dalilun alanti masil basira. Mula monggo nek kapan awake dhewe iki bener-bener kepengin dianggep cerdas utawa pengen nglakoni lakone wong bener, lakone wong cerdas, monggo pilih perkara sing awet